Iya, yo nelpon saiki. Innalillahi, yo gendeng diangkat. 157. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Aku rung mati, Nyuk. Lah kapan kita lagi ngampet kangen? Ngampet loro iki. Lah yo kuwi, ayo dicek dhisik. Oh, kecepet resleting mergo ora sempakan. Terus sempakane coba menutupi. Ya wis ngerti supit. Tenang iki supit laser. Wah. Piye to iki? Awak katemen pengen golek bakul ciu malah nemune bong supit. Oh, kok ana jenenge Superman? Bar supit ning kene berarti wis kerang kok lagi supit. Nek wong dhuwur mesti isin bocahe. Sebarke ya. Kowe winginane ora mlebu ngopo? Digoleki Pak Bos mati janing sarkem. Winane kecepit. Kangen yo. Ah wong cemuka kok iso dene kecepet. Des enek berita anyar, jare Superman lagi wedi supit. Umure piro to kae? Ya wis 30-an jane. Tapi supitnya lagi wae jemuah wingi kuwi. Wis salat kudune. Kowe percaya beritane ora? Biyen kakune wis tau supit karo main PS. Delalah kalah, obah kepotong kabeh. Saiki koran sebelah jenengene Supitman. Paling hoax gaweane Sunan Darbot. Aku mbok anggap nyebarke berita supit. Lah iya, ketok saka bentuk ndasmu. Ndasku kaya apa ya? Kaya pucukan. Belajaran kuwi mbok sing ngene padake pucukan. Iki ki potongan rambut, dudu potongan supit. Biyen potongku ning salone Sukini. Wonge lanang tapi kemayu. Oh, langgananmu kono. Aja ngomong ya. Terus ini baru berita sapa tuh jane? Ya ora ngerti. Takon sing takon aku. Ya wis, aku tak mulai wae. Bensinku entek, aku mau tolong ditorke. Lah ayo. Loh, tulisan apa kuwi? Kok metu dhewe? Tulisan abjad to ya, apa buta huruf kowe? Ya ora sih. Buta hati kok. Kendaraan apa kuwi? Ora tau urun ning dalan. SMK akeh-ane. Sing ngomong-ngomong nih aku bar supit sapa? Kudu aku. Oh, tenang. Drip to. Lah iki bocah, kowe to sing ngomong-ngomong nek aku bar supit. Ning ngene carane kowe kudu dihukum. Nek dikontopane gorong-gorong kowe piye? Repto ki asu ora iso ngomong. Oh iya. Oh iya, lu kita iki mrene aja nyolong datamu. Oh jangkrik. Sidene Tatin. Lu kita goleki Supitman. Wah, cocok iki. Ayo nonton Tatin. Kuwi duwe jancuk. Jancuk. Kowe to sing ngomong-ngomong nek aku bar supit. Lah iya pancen aku. Aku isin, Cuk. Sing sabar to. Ndadak nganggo isin ki yo ngopo? Masalahe aku umur semene lagi disupit. Rasa isin barang, aku yo lagi disupit kan kowe. Oh, lah ya. Man, matamu kena dompo ya? Gara-gara kakek nonton kucing kawin.